kowe kuru guyang guyu yen disawang modele kaya oh tak Mas. Makasih nggih Bu, makasih. Sawan kok piye, Mas? Ngincem. Ora penak lho iki omongane lho. Omongane piye? Guyang guyu modele kaya asu. Maneng ison maneng ison ka iso Mak. Duh. Kowe iki piye? Suarane kaya Sinden Yarto. Iya, Sinden Yarto ki. Bae kadro ya nek sing ngene. Iya. Alhamdulillah nyuwun saya kula badhe tanglet jenengan teng mriki niku pengen nderek pengaosan apa pengen ngertos pelawak? Pengaosan apa pelawak? Nyuwun sewu kula absen riyen, kula absen apa riyen nggih. Nyuwun sewu jamaah saking Sawen pundi nggih? Wah, luar biasa tepuk tangan saking Sawen. Jamaah saking Slanga pundi nggih? Luar biasa kompak tepuk tangannya matur sembah nuwun. Jamaah saking dinah nggih. Serumat. Kuwata sangat. Napura. Gurih dhewe wong telu. Mboten masalah, sementing rukun. Nggih, alhamdulillah. Lha nyuwun sewu. Pundi? Jamaah saking mana pundi nggih? Buke kok ngacung terus nderek pundi to, Bu? Manukan nggih, serumat nggih, sawen nggih. Apa mae ngolah ngeleh ngono to piye? Mas omong, Mas kok meneng ae sampean. Wong yo rene ditimbali bareng padha lho kok sok. Mbok yo omong. Aku wis sompoken. Nyapa kok sompoken? Karo wong sak mene mbiyane. Manukan bareng kaya teko ora nanggap dhewe. Ya halah. Kok sok nek wis wayahe mesti nanggap. Iki suwi ra wayah-wayahno. Ya sabar to, insyaallah kok digelokno tanggale sing pas. Alhamdulillah dalu niki sembah nuwun. Kula remen lek enten selawatan enten pangaosan mesti ingkang teng ajeng sing mirsani niku ibu-ibu luar biasa. Tepuk tangan buat ibu-ibu. Jamaah sing kompak sing apik mesti ibu-ibu, mesti ketok rukun. Enek pengajian jilbabe ketok apik-apik. Tapi itu mau nek pengajian kok tawur ya. Wong kok ngelokne wong lanang, dilok-dilok kok mesti wong wedok sing penting. Sing ngelokno sapa? Lah kuwi anggere wong wedok nang ngarep seneng. Lho, berarti nek ngarep ki umpama bapak-bapak kowe ra seneng ta? Ya ora ngono, Mas. Ya ngono kok. Maksudku iki gak ngono. Aku ya apa seneng to nek wong wedok-wedok nang ngarep malah gak seneng kok. Kowe malah pikiranmu sing salah. Justru nek jamaah wedok nang ngarep ki memberikan kita semangat. Loh, semangat apa? Lho, malah apik nek ibu-ibu nang ngarep. Ora kadang-kadang malah wong wedok kok ngarep ini ganggu fokus. Ganggu fokus piye to, Kang? Aku wis kadung ape omong penak-penake nang ngarep tau to. Piye? Nek ngemiki anake iki cek. Itu nang ngarep gone anake cilik lah kadrohe muni. Terus piye? Dhek melok ngene. Iya. Lah anake buwi. Nek aku kadang nang ngarep ra tak wasno ki kok nang ngarepku. Diwasno ki dosa, aku wis karek serap-srup ae. Serap-serap ta. Lah terus tindakanmu piye? Piye ya tak ngetno tok to, Dul. Lho, Ya kowe iki ra cerdas nek ngono. sakno anake. Nek anake piye? Ngono kuwi ndang ditulungi. Tulungi untumu. Yu kula nganggur yu sijine ngono to kok sok. Ngono kok sok rapat. Jane sekali-kali bapak-bapak nang ngarep. Ora iso. Tetep nek anak pengajian ngene iki sing kompak sing gelem komunikasi ki wong wedok ibu-ibu. Urung tentu nak sawen kene bapak-bapak kaya kumpul ke lho. Bapak tok. Ayo. Ya ndelik ning kono. Ora kok ndelik. Lah nyapa? Makhluk paling konaah ki ya bapak-bapak. Trimo ing pandum, Trimo apane? masih nang omah wis dienggo kalan, ndelok pengajian wis dienggo kalan.
Nggo kalahan piye Lha iki maksudnya? nggon sing penak digoni wong wedok-wedok. Sing lanang ya pangkan dondon ngono lho. Ra ketok. Ya ora ngono, Mas. Bapak-bapak rene iki ya sungkan anak ibu-ibuke. Allah ya ora kok. Ya ora, tapi dalu iki tetep sing apik sing kompak iki wong wedok jamaah sing ning ngarep kene. Tak buktekno ora percaya kowe. Karepmu. Ya coba nyun sewu ibu-ibu teng ajeng, nyun swantene jenengan nggih. Nggih sing semangat sing kompak. Halo. Krungu kowe cicokmu kowe. Enek sing tuwek jilbabe nganggo kertip-kertip. Kayak nyunggi beling. Kuwi beling piye kok. Karepe yo men ketok modern kok sok. Sepindah melih. Halo. Halo, halo. Hai. Krungu kowe cicokmu kowe. Bapak kan Aku ngeruh kok. ora piye? Sawen iki kompak bapake. Njajal lho. Ndang. Ngatek ora ya aku. Ngatek napa lungguh, Bu? Wis krasa aku. Tawa kok wedok, tawa ya lanang, nek wedok iso ngaduk. Ora ngaduk ya jamoni. Lah ki apa kowe iki lambemu kok sok ora ngadeg kok dijamoni kok sok. Lah ki nggonku kok kono kalau kowe urusanmu kono lho kok. Kowe apa ngajak srekel-srekelan mbak aku dina ki entek kowe. Tanggaku kabeh lho. Iya wong omahmu lor kono kok. Ayo ndang. Kowe Piye to? Aku tak kei iya ape kok. Apik apa lho? Halo. Halo saya Pak nggih. Kowe Ampun kalah kali ibu-ibu. kalau Aku sumpah iki. enak sing lho ditongi kepelan kowe. Ndang. Anu ngapunten Pak Yai. Kowe sing sopan. Malah meneng to sik. Iki Pak Yayi lho, Pak Yayi lho. Wis seru, wis seru. Kowe wong nom lho, bungkuk. Wis seru tanggaku Adek. Iso. Ngapunten Pak Yai. Mungkin nak kula piye to kowe? Kowe piye kowe? Ya mbok kok urusanmu dhewe aku wis ngurusi ibu. Lah yo ngono lho piye? Halo. Anu, nak kula halo jenengan hai ngoten. Nek umpami mboten nggih, mboten napa-napa. Ala wedi. Anu gawe nombong. Lho kok gawe nang wong piye? Iki awake dhewe ngajak bareng-bareng semangat kompak ngono lho, Mas. Kok gaweno? Aku iki urung apa-apa mbayangno. Nyapa? Pak Yai terus. Isa ngimangi masjid dereng lho. Iya ya wis ora kok. Mosok ngimangi Pak Yai kok ngimami deselan yo. mosok sing ngimami kok. Halo. Tapi ra apa-apa wis dadi uniku kok. Unimu piye? Aku tetep bantu bapak-bapak. Ora iso. Aku ibu-ibu gak patek lek. Bapak-bapak lebih kompak. Halo. Krungu kowe. Mbok sepele lho. Sawen iki beda karo liyane to. Piye? Mari anu kok. Minder ta kowe? Ora, nggo apa minder. Mari Mbah Yayi ngiwangi yo, Mbah Yayi ngiwangi. Lho, piye? Mbah Yayi lho ngiwangi. Apa nih jajal? Lho, apane iki malah apik neh. Nyun sewu Bu, lek kula tanglet apa kabarnya jenengan jawab nggih. Alhamdulillah luar biasa. Allahu Akbar. Yes. Saged nggih. Sing banter sing kompak aja kelem kalah karo aja tuwa. Lho, berarti gak cerdas nek ibu-ibu cerdas le. Kowe ngeloni bapak-bapak ra cerdas. Aku ora ngomong. Aku ora ngomong kowe dhewe. Aku ngomong nek ibu-ibu cerdas. Aku ora ngomong bapak-bapak lho. Jajal. Ibu-ibu pripun kabare, Bu? Bongko ya wis kowe dina iki. Entek kowe ning sawan kene. Ngapunten Pak Yai. Kabeh tangga mundal entek kowe. Enten YC. Mboten napa-napa nggih. Iya cah. Wis sampe kleru diwacana Yasin geblak kowe. Aja-aja rene. Ayo Dan. Gone aku iblis mengke pas. Anu mungkin aku lepas iblis. Kok iblis piye to? Pripun pawartosipun? Oh nggih, nek kula pawartosipun jenengan Allahu Akbar. Allah Allahu Akbar piye to? Alhamdulillah luar biasa. Allahu Akbar. Yes. Ngono. Kathah. Tenapa-napa nggih. Alah sak elinge mawon. Nek mboten Nyingkup komet raine nyingkup. Wedi deh, wedi. menawa to. Aku seneng anggere cedhak omahmu wis seneng aku. Bismillahirrahmanirrahim. Iso nyiksa kowe dina iki. Pripun Bapak-bapak pawartosipun?
Ya. Pripun Bu semangate? Hah? Pripun kabare Bu? Al. Bapak-bapak, pripun kabare? Sik. Padha nanti wong-wong. Sik. Aja samene mbane kok padha ning ndi. Sik. Ngelambian. Iki kayake enek sing dadi mata-mata iki. Apa ya? Lah ibu-ibu kok melok nggonmu ki piye to? Kalau wong kan lho, kono. Ya ben to. Bu jenengane ibu apa bapak jenengan ki? Ya ibu bapak dadi siji kono. Dadi siji ning kono piye? Ora apa-apa. Terbukti Mas kaya apa? Ora. Wong wedok kompake rukune kaya ngene. Tepuk tangan untuk seluruh jamaah. Aku ki cuma mikir, Ngapa? ibu-ibu yamene kok urung turu iki piye? Lu ngenteni dapurmu kuwi turu piye to kok? Lah maksudku lah sesuk ki lek karipan terus ora masak terus piye? Tuku nang sawene. Mampu-mampu kok padakno kowe. Tuku Tuku ya ora nggo duit. yo nganggo lho. Lah nek ora duwe duit, Yo utang. Kok bingung lho. jero ki cagi. Lho, wong urip iki ngono ae lho, Do. Lesu mangan, Yo. ngantuk turu, Yo. dipenakno awake. Lah terus mbok kon utang saiki utang tangga kanca kadang angel lho Mas. Ah, angel ku salahe sing utang. Lah utang endi? Bang lho. Wong utang kok nang gone kanca. Saiki kocrok iki ketoke. Lho, bang iki dibangun kanggo apa? Kanggo apa? Kanggo awake dhewe nek Bank Jatim, nek BRI. BRI, bri piye to? BRI. Iki kanggo utang-utangan to. Kowe kok mbok warai utang bank lah terus nek nyaur piye? Lho, wong utang bank iki wong duwe apa ora duwe? Wong ora duwe. Ora duwe kok bingung nyaur. Mbok santai, enek diweneki, ra enek ya santai. Lah nek ditagih bange piye? Ya semoyo. Ngono ae kok. Oh, ilmu welut kowe iki. Ora welut ki manusiawi. Kowe iki jenenge wong utang bank tapi ra duwe isin ya kowe. Sing ra duwe isin pegawe bange lho. Lah nyapa? Lho nagih wong nggonku ping 3 seminggu ra tak kei kok cek teko. Sing ra duwe isin pegawe bange to. Nek aku no santai to. Kowe paling biyen metengmu ngidam rai gedhek paling kowe. Ngidam bung. Kok Kok modelmu kaya ngono lho kok iso aku tetep bapak. Aku tetep ibu-ibu. Karepmu ngurusi ibumu, aku tak ngurusi bapak lho. Tenan kowe? Ya. Berarti kowe gak seneng wong wedok? Lho ya seneng to, Do. Iya to. Omonganmu. Sampai ra seneng bojomu, pegaten aku, Mas. Ayo, ngomong kowe. Gak seneng. Enak seneng bapak-bapak ndang rabi ngono, bapak-bapak ngono. Seneng ki tegese ki aku ki Apa? nyawang kadang-kadang wong lanang ki dienggo kalan ae. Wis rasa teko kono-kono bapak-bapak, aku dhewe lho. Kowe dhewe kenapa? Lha wong wedok-wedok apik-apik ketok ayu-ayu kok. Lho iya, ayu-ayu ki nak macak apik ngene-ngene iki mesti macak ra kaprah ya to. Iya to penampilan iki penting. Halah ku ya kanggo nak nang jaba. Lah terus? Lah ki apa bojone to? Dawul-dawul kok. Mas, Skincare sing tuku sapa? Ya bapak. Iso teko 1.200.000, 3 juta kuwi skincare lho to. iya. Repot nang mulai bojoku ki tak tukone sing anyar. Apa kowe? Ora usah larang-larang aku. Kowe tukono skincare. Alah 85 wis putih kok. Skincare kok murah men lho. Iya, Skincare apa? Paragon. Cowepet iki. Met, kowe iki pengalaman ora to? Nyapa to? Paragon kuwi cat tembok, Sing penting iki aku putih. putih tapi kok bentung. Ya raine tok. Gak isin kok iso. Ngono lho Mas, tak omongi kowe, tenanan iki. Ditungakne. Nggih, kula nderek dedonga. Donga ki sing kaya awake dhewe ngono kae, Mas. Wong seni ya donga ya paling nganggo parikan. Iya. Dina Senen budal ning sawah. Cakep ngoten nggih Bu nggih. Wis mulai ra kompak. Urung kok iki kan lagi anu. Ngono mbok lem lah. Iki jek ngrayangi, ibu-ibu jek ngrayangi. Grayangi. Loh, digrayangi. Mas teh golek pase piye ngono lho. Nyuwun sewu ibu-ibu jenengan mangke ngendikan cakep ngoten nggih. Kersane ra mboten ngantuk ngampluk piye to iki. Dina Senen budal ning sawah. Mugi sedaya jamaah ingkang tenggene sawen tambah barokah Allahumma. Tuku duren ning kutha Kediri. Mugi jamaah sing nderek tenggene sawen kathah rezeki Allahumma. Amin ora mergawe ya basa. Kok kathah rezeki nayoh.
Mangan duren nang tengah sawah. Sambar bledek lho to. Sambar bledek ndasmu kuwi kok. Lah kowe gawe pantun apa iso? Alah lung durenmu ejek kok aku lho. Durenmu lho ejek. Tuku duren, mangan duren nang tengah sawah. Mugi para jamaah ingkang teng sawen tansah barokah, berkah, hidupe mewah. Lho. Penting kuwi. Kowe apa kowe ndelok? Gak duwe ya. Ya kudu duwe nang paling gak ki ning kene iki sangu to, Mas. Paling gak rene iki awakmu sangu. Sangumu apa? Sangu 100 tak kene cilik-cilikmu. Tegese ora sangu dhuwit ngono. Awakmu ditimbali mriki paling gak apa kowe pantun aku ya pantun. Iya maringi apa ngono lho Mas. Maringi apa? Kok semugih aku engko ki diparingi. Piye to bocah iki? Mesti nyawang Pak Yayi lho. Piye Pak Yayi iki piye? Ya ngono kae. Paling gak iso ngangkat Pak Yayi kene lho. Apa kuat kok kene kiyaine telu. Ya maksudnya piye amriye Pak Yayi ketok mekan. Engko pasang edop. Pak Yayi kok pasang hidup jarene ketok mekan. Maksudnya Pak Yayi iki apa yang ada di dalam belionya Pak Yayi iki apa? Ya jeroan ya umum lho to. Ya usus. Iki lho piye iki? Sijine pisan. Aduh malah ra apa-apa. Ben pedhot dalane ya wis to kok gede. Wis parian. Parian. Aku ya parian. Iya, sing apik. Nang sawah. Ning sawah wis tanggo, sawah wis tanggo. Sawah wis tanggo. Lah pariane ku ya ora golek Purwokanti sing ya Purwokanti. Ya Purwokanti. Lah ya aku mudune nek pariane wong ora percaya. Nang sawah. Sawahe dhewe. Nanti kok gak yakin aku dhewe ora yakin. Lho, piye to kowe kok gak yakin iki lho? Mesti ora sawahe wong liya ning sawahe dhewe. Ya, terus. Ape Banyoni. Ya nyamat Banyoni ya nyamat Matun. Iki pantun malah ndremuk dhewe iki lho piye to? Kowe iki lho jurusanmu apa Purwokanti? Iya ya, sing mikir iki lho. Ora usah mikir langsung cerdas lho, spontan. Langsung tes lho. Tes. Alah kok ngono piye to kowe iki? Mesti kata-katane cepet lho. Oh iya. Ning sawah sawahe dhewe. Cakep. Pak Lurah yo duwe. Alah kok ngono. Kowe iki ngono ae. Lah nyapa? Kowe iki jane mbok yo biasa. Sebagai warga yang baik iki yo wis beno Pak Lurah yo ben Pak Lurah. Lah nek umpama aku dikeki, ya aku paringi to, Pak. Padha ae. Aku jane yo ora ndok gregeten karo Pak Lurah lho. Piye lho? Ya sawen kaya ngene kok kono ora piye-piye lho. Kono piye ta? Lah kono wis to? Endi? Selangap. Urung. Pak Lurah ngeten iki lho Pak rame, Pak. Ati nek pengajian, selawatan, enten kadroe, enten dagelane. Ki tegese agama karo budaya iso nyawi. Sok sapa kok enek pengajian ra nanggap dagelan mesti bakal rugi. Rugi sing duwe gawe rugi. Ya dagelane rugi. Ora ditanggap kok. Iki ngono ae kok model. Nek dongaku rasa nganggo pantun, Mas. Apa? Sedaya kemawon ingkang rawuh mugi-mugi sugih. Wis cukup ngono tok wis. Itu wis rasa angen-angen liyane wis ora usah. Sugih. Ora iso. Allahumma. Ora iso. Jamaahmu yo melok amin kok. Iku yo melok kene. Melok amin. Iki ndek prinsip pendirian lho, Bu. Oh ya kono-kono kene ra duwe. Nek kula nek niki ngoten lho. Lah kowe kok ngomong kudu sugih. Ya iya lho penting. Nek kuwi ora bener nek aku. Bener tapi kurang bener. Apa kuwi? Nek aku ya kanggo sing rawuh terutama anak-anak nek iso pinter. Ya penting sugih. Ya penting pinter. Kok iso lho? Wong pinter nyuwun sewu, Mas. Wong pinter iki digoleki wong akeh. Penak digoleki wong akeh. Apa mergawe apa gampang. Lah nek wong sugih mergawe urung karuan nek sugih ora pinter ya ora iso. Ora masalah, ora mergawe ora masalah wis sugih kok. Pucet kowe raimu. Kowe kok ngomong wis sugih kok. Wis sugih kok bingung. Wis bener dhewe. Ya bener lho. Wis sing ra ndok kleru kowe. Wis sugih tok nek ora pinter kowe diapusi wong akeh entek duitmu. Losno. Apusana saumur hidup ra apa-apa. Lah kok saumur hidup ra apa-apa? Sugih kok. Sugih dihapusi yo sesuk enek iki. Suwe-suwe menteng kelek lagi suwe-suwe. Mas. Apa? Saiki iki duwe anak cilik mesti di sekolahno ben piye? Ben pinter. Ya ben pinter. Ora kuwi anakmu, anake wong-wong iki. Ya, lha anakmu. Anakku wis pokoke madani karo kacah-cah. Ben kita pantes. Iya pantes kancane sekolah terus anakku ya tak sekolahno. Ngono. Masalah pinter ora, terserah anake. Wong sekolah kok nggo pantes-pantesan iku kucluk to. Sing penting sugih.
Ngono. Kowe ngerti unen-unen ora Mas? Apa kuwi? Tuntutlah ilmu sampai ke negeri Cina. Tak omongi kowe. Kowe kok kemajon omonganmu? Kemajon piye? Lha kowe teko sawene nganggo Google Map kok teko Cina iki lho. Tuntutlah ilmu ke negeri Cina. Bandamu piro, Cung? Tetep butuh wong sugih nggih sangu. Ya ra. Ya sangu ta. Wong sugih iki manfaat. Nyun sewu, masjid umpama urung dadi. Mergo sugih tak sumbang dadi masjide. Omahmu, mamane bojomu urung keramikan. Ya. Tak bojo urung keramikan piye to? Omah urung keramikan, bojo dikeramik iki. Ya, bojomu tak keramik. Bojo kok dikeramik iki? Matane omahmu bojomu omah urung keramikan. Lho, padha ae. Bojoku raine urung keramik. Lah, Lho, padha ae kuwi. tak keramik lho. Kuwi wong sugih manfaat. Berarti manfaate wong sugih Yo iso apa-apa. iso nyumbang nek masjid sawen urung apik, mbok sumbang apik. Tak sumbang. Wih, berarti kowe sugih. Lho ora ngono. Tegese nek wong sugih iki penak doh. Oh, berarti dina iki kowe ora mikir bayaran. Wis, yo mikir. Yo mikir. Ah, ujung-ujunge ya kuwi kok iso padha ae. Iki umpama Umpama piye kok iso. kowe ngeyel jere pinter ae kok yo. Ayo nderek selawatan. Selawatan to ya. Iya no. Kowe tau krungu selawatan sing apik ya? Nggih. Na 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 na. Tau krungu ora? Enggak. Lah halu, Pancen yo ora lagi iki yo. bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning kiwaku. Golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu. Lemu pengumuman. Kowe rasa nyanyi wong wis ngerti nek kowe iki bek lemak do. Wong kowe ape mlengake kangelan ora duwe gulu kok. Kangelan piye? Lho, wong duwe gulu penak ngene lho. Padha aku yo ya. Endi? Kok sawake. Guyu ya. Kowe iki yo padha lemune mbek aku. Pancen nanggapno saiki kok. Kowe lemu ireng. Aku yo ireng. Apa wae? Apa? Lah kowe lemu apa ora kok? Lemu. Lah iya. Tapi rasa dunekno. Ora wong wis padha ngerti kabeh nek kowe lemu kok. Dodok lemu napa kuru? Lemu napa kuru? Krungu. Ki ngomong lemu buwe nek nyauri gak kowe nak. Piye? Lemu bro, lemu. Lemu. Jadi kok jijik loh aku. Berarti ra seneng ngasih lemu. Ya nyapa? Lah iya nak lemu-lemu ra seneng ngono lho maksude. Malah lemu ki apik, Mas. Terus ono lagumu mau. Lali mbok jawab asem kok. Ayo. Bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing pados mantu, aja sing turu kaya wong sing ning kiwaku. Golek seniman, pinter lan beriman, contone kaya aku. Aku lemu, guyang-guyu, yen disawang pantese dipek mantu. Dipek apa dinggo? Ya dinggo ya dipek. Loro ki kata-kata ning beda lho. Bedane piye? Dipek mantu ki dadi mantune. Terus? Tegese kowe duwe maratuwa. Lah nek dinggo? Nek dinggo mantu dibeleh. Nek dibeleh aku percaya mandumi tetep. Kan gedhi ngene. Ya aku kan jenis limusin. Enak kuwi kok. Oh ngono kok nesu. Kowe kuru guyang-guyu yen disawang modele kaya. Oh tak Mas. Makasih ya Bu, makasih. Sawan apa piye, Mas? Ngincem. Lho ora penak lho iki omongane lho. Omongane piye? Guyang-guyu modele kaya asu. Lho, lah kok yo gelemen. Lho, dihibur karo asu. Lho, lho ora ngono ora perkara gelem ora. Asu aku gak apa-apa, Mas. Lah terus Pancen wong dagelan pelawak delokne ora masalah. ora masalah terima kowe ikhlas Ora masalah cuma siji sing gedhi kau. apa? Asu kae nguyuhe ngene lho to. Elek. Lho ganti. Lho, piye to? Aku ki mau wis kok kono. Piye kene kono? Macak nang gone anu Mas Tawilan. Tawilan sapa kok tawilan? Kuwi lho. Mas niki. Kenapa ning kono? Wah, jedinge apik renek ciduke. Wis kadung melebus. Oh iya aku tak celupno ngono ae tadi. Lah aku iki najis. Mas najis.
najis Mas jedinge jenengan dikuras diparingi kembang setaman. Opo jane wangi najise ilang ngono lho kok. Iki awake dhewe ra dhewe Mas. Nyapa? Niki sarangan kali grup Kadro alhamdulillah. Napa niki Mas? Alhamdulillah mbok takon. Sholawat ikhwanus wangel mentek yo. Sholawat ikhwanus sofah. Anu koyo ki lho Mas, aku kene tau Takone vokalis iki. Anu cekel Mas. Sampeyan kok modele susah napa to? Vokalis eta. Sampeyan jenenge sapa? Ya, Sukron Kasiron. Mas Sukron daleme pundi Mas? Padangan sebelah pundi? Napane anu nyambun? Lebet Ngene nyambun. ngiler ngidul Berarti nyambun mbok leboni. Apa nek basa kok ngiler? Kuwi ngilen karo ngalor dadine ngiler. Ya, padha karo ape ngulon karo ngidul. Dadine Ngidel. ora apa-apa Mas Sukron. Niki namine kadre napa Mas Sukron? Ikhwanus Sofa. Ikhwanus Sofa. Cacahe padha ndredeg ora? Nyapa? Lho gak paling gak ki ilmu vokal kudu duwe. Ilmu vokal kudu duwe Mas. Nek ndredeg vokale sampean malah bergodok. Lah ngono lho. Bergodok kaya uler geni. Contoh vokale kaya iki lho Mas. Ora ngono. Kuwi jere vokalmu apik. Ya biyen. Iki tau dadi vokal gawene wong akeh Mas. Ora ngono. Ya piye to? Yo vokal tenan. Ya vokal tenan Mas. Heeh. Can, niki sing vokal sing pundi to? Lho, sedaya niki vokal. Sedaya niki 1 2 3 4 5. Sampeyan ya vokal Mas. Kok kudu loro no modele sampean. Suntik Mas, kok timbang renek kegiatan suntik. Urut kok kono to. Mas Sukron dipegang mic-nya. Ini ya cuma kita pengen tahu lah vokalnya kayak apa. Sampean coba nanti suaranya contoh Pak Komet ya. Ayo coba ya pemusik. Dengan terang deng deng tang. Pegang terang deng deng tang. Pegang Darmuji. Terbuka. Terbuka kok Darmuji ya. Termuji tanggamu. Terbuka. 1 2 3 plek. Tripo. Ayo. Veterannya Mas ya. Malah dadi cakem melete. Lho, vokal Kadro ki nek iso nerokno aku, urung kondang. Mas. Kuwi melatih vibrat. Vibratore sampean kudu diganti. Vibrato. Sampean kita wayang ganti karbune, Mas. Betul. Anu musik iki meng rodok liri Mas ya. Liri kaya ngono kuwi mau. Siji ra apa? Siji tok ya Mas. Pelan-pelan Mas. Coba ya. Sing pelan-pelan. Ki mung teko tengah ya to ya. Teko tengah. Mas sinten Mas sampean ngangge mic Mas? Sukri. Ojo to, kene syukuran masa kono Sukri. Sinten Mas? Zulfi. Niku asmane nggih. Watuke pun mari. Lho, kok kok watuk ini apa to? Lah kan menge asman. Kemeruk. Balen. Mas, ya. Tenang ya Mas. Nah, kuwi tok ya. Ya Mas ya. Met tak dari. Ya Pak. Sing loro mulai pucet. Aku waduh ono mburi. Salah ngarep dhewe. Geser Mas. Geser. Niki Mas sinten paring asma Mas sinten? Paring asma Mas sinten? Innalillahi. Lho. Apa to Mike mati. Usuk ngono. Kan nyebut to. Namine sinten? Yuga. Yugo. Yo kene sinten? Lho.
Maksudnya iki yoga. Ayo, yoga ini namanya sinten Mas? Mas Yoga. Mas Yoga. Mas Adike siapa? Lho. Adike Yono. Iso takok aku. Oh, malah sing nesu kowe kuwi apa pake wae? Lho, aku ora pake, aku jelas kowe nek iki bocah iki jenenge yoga, kok malah takok yogane sinten? Yoga siap ya? Oke, Oke, siap. siap. Vokal. Tidak ada salahnya belajar vokal itu semuanya kita tampung asalkan itu vokal yang baik. Mas, pelan-pelan ya, pelan-pelan. Pelan-pelan. Ayo, yoga, yoga. Dewe no dewe. Gawe acara dhewe to. Setar. Lah ngono lho, ket mau sakmene kae sing apik sampean. Sampeyan kok gak pas karo kene to. Aku seneng lho sing kuwi. Lho, iki kok gawe acara dhewe ya modele. Lah iya. Balen itu, garingan. Orang 3 menit, jajan. Pisan gas. Aku dhewe lali ya. India. India. Piye to to? Geser kali. Iki mau ngrasani kowe. Piye? Alah nglatih ngono kecil model ngono kuwi. Iki lho, sing pinggir. Sing pinggir ngomong. Oh, lah diteni wae. Ayo cekel kowe, cekel mas kowe. Kenalkan nyepele kowe, Mas. Nyepele aku. Alah swara payu serapete penak ngono kok iso. Iki kowe dinyek kowe. Mas, iso ngomong, Mas? Ayo. Bisa vokal nek ngomong kowe. Namanya siapa? Namanya sinten, Mas? Aldo. Weh, padha iki bacute mesti roh aku. Apa? Aldo Iwak Kebo. Sering tanggo Mas iki. Aldo sapa? Aldo Iwak Kebo. Nah, coba nganggo kata-kata Mas ya. Nganggo kata-kata. Kata-kata. Ayo, Mas. Ma. Oh, enak iki vokalnya lagi sithik tok enak. Nyaman kok. Lumayan ya. Nyaman kok modele. Lagi-lagi ditambah Ayo. Ma. Loh, cengkoke wis metu to. Masyaallah. Masa kadro kok masak wotok iki. Pertama iki kan aku gumun ngono. Ngetes. Ayo Mas, terone Mas. Sekarang aja, siap. Dhuwur. Ma. Oh, ya ta iso. Ayo keluarkan kemampuanmu. Maneng ingsun maneng Maning ingsun ka iso mak. Duh, kowe iki piye? Suaranya kaya Sinden Yarto. Iso Sinden Yarto ki. bae kadro ya nek sing ngene. Iya. Iso lanang iso wedok. Apik lho iki. Apik ya? Iya. Heeh. Lagune to, dulu lho. Iki piye to mati gedhe-gedhe. Bae gregeten. Iki ora dicuthuk ora kok. Ayo. Sirahe kebentuk. Gak. Pak, vokale api-api. Apik-apik jas. Napa namine Mas? Ikhwanus Sofa. Tepuk tangan kagem Ikhwan Musofa, tepuk tangan. Niki kalih ngrantos Romo Romo Yai. Yai nggih, langsung tembang mawon nggih. Nggih. Monggo Mas pertemuan Mas. Lah kadro kok pertemuan iki piye to kowe iki ya. Gak oleh. Ya koleksine kadroe Ojo apa? piye? Piye? Bocah cilik. Iya. Cecer dare sandangane rese tumindake pece. Nek kanggo bocah. Nek kanggo sing tua-tua piye? Ya karek ganti to. Piye? Bocah tuwek. Lah. Cecer elek sandangane su kelakuane kaya Malah ngaku bait sama aku. jamaah. Ketok iki padha seneng kowe. Tuwelek tak. Tabemu kok iso. Enggak Mas niku Mas nggih. Je. Yuk sarengan kali Hadrah Sholawat Ikhwanus Sofa. Monggo, dados. Yo nritis buahe kadro mbok colongi. Lah kene cuwil cilik. Bocah cilik
sandangane resik lah ora apa-apa ora lomba ora lomba ora apa-apa Mas bocah cilik-cilik nganti suwengi ya bocah cilik-cilik jejer mare-mare sandangane resik tumindake becik ya salam sandangane resik tumindake becik salli wa sallim daiman ala mada salli wa sallim daiman ala mada wal ali wal ashabi qad wahada wal ali wal ashabi qad wahada salli wa sallim daiman ala hamada salli wa sallim daiman والآل والأصحاب من قد وامنا والآل والأصحاب من قد وادا قد وعد
sholli ala Muhammad. Alhamdulillah niki sinambi kali ngrantos Rama Yayi nggih Bu nggih. Ten napa-napa nggih enten guyone, nggih enten selawatane. Alhamdulillah dengan selawat insyaallah kita sedaya pikantuk rahmat diparing adem atine. Salajengipun langsung kemawon met. Apa nek? Ayo nyanyi religi no. Religi. Melok selawat yo nembange apa lagune sing religi sing apik. Iya. Kowe sing nyanyi aku sing nyarne. Enteng gawean. Nyarno ki ora gampang lho Mas membawa suasana lho. Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Innalillahi. Iki to siaran iki lho. Ape nyanyi ya? Innalillahi. Gak oleh ya. Ora oleh. Wis maaf aku kilap. Kilap kok urut. Bismillahirrahmanirrahim. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang salajengipun monggo kita sedaya mirengaken menika wonten binatang tamu ingkang sampun dugi mriki langsung apa? Bintang. Kita sambut bintang tamu kita, ada siapa lagi kalau bukan Cak Komet Hasan Sadikin Bandung. Tepuk tangan Bapak Ibu. Saya toko blunus kaya maling ya begini. Ya paling ketiga milik karo kadre. Dung-tang, dung-tang, ngoten nggih Mas ya. Ini ki wonten sinten menika wonten Cak Komet. Mana kene ae. Loro tenan nih, guluku mak kretek ya. Komet kira-kira nek batek kok